sayang ese apa selawase kowe kane apa kowe sing paling tak tresna tene apa dik tak cukup hatiku iya dong lah potensione pedot potensi lah enak benar oh nang ngene no lah jauh dong dengan milik ae syukurane gorane gringgingen nah diajari Mas Komet ternyata kok nak apa Wilujeng dalu Mas Yuda. wilujeng dalu Pak kok lancangmu ki lho sing ditimbali ki aku kok melu wong iki lek urung jatahe ra kenek leres Pak Mintong nggih ha iya pripun kabare Mas Yuda pangestu panjenengan alhamdulillah sehat walafiat sawangsulipun panjenengan kados pundi Pak Mintong alhamdulillah kados panjenengan diparingi sehat ngantos sak yahenten alhamdulillah saged sowan wonten ing desa Gempolan sowan wonten dalemipun Pak Widodo Sarimbit Ibu Sulami luar biasa panjenenganipun Mas Edo sampun kepareng boyong putri saking tebih Pak saking pundi saking desa Turut Tusuk Kecamatan Kelet Pager Kabupaten Tunggal Gedhek waduh ayo saking cedhake pokoke niki alhamdulillah namung derek memuji wonten ngersanipun Gusti Kang Maha Kawasa muga anggenipun mangun samadyaning bebrayan agung saestu pinaringan berkah rahayune satemah dados keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah amin Allahumma amin kekudangane tiyang sepuh enggal pikantuk golek kencana ingkang bangkit tata jalma putra ingkang saleh lan putri ingkang salehah saged migunani tumrap nusa bangsa lan agama Allahumma amin hebat mergo wong tuwa ki rumangsa bombong seneng Mas Yuda le nyawang anake ganti sasi njur putra putrine putra mantu njur nggerbini ndang iso ngudang wayah utawa ngudang putu kekudangane wong tuwa nuwun sewu telu darmane wong tuwa siji paring asma sing becik nomor loro nyekolahke
ning nomor 3 nikahke lamun to wis dewasa. Heeh. Tambah siji le bisa ngomah-ngomahke. Lah leres Pak Widodo hebat kalian Ibu Sulami. Mahargya putranipun dalu punika wah ngrawuhke panjenengan sak rombongan kula lan sak kanca hebat luar biasa. Iya. Nuwun sewu Mas. Nggih, kabar Ngawi pripun Ngawi? Ngawi alhamdulillah sak menika aman dan terkendali. Tulungagung pripun Pak? Alhamdulillah nggih. Aman terkendali. Awit sedaya menika lak menapa menika wong menika sing penting guyub rukun kalian sesama. Nggih. Njang sinanjang padha ngodinonga Ya. pripun supaya warga masyarakat menika tetep guyub rukun Ya. manunggal dados setunggal. Mergo sing diarani le sugih ki karo bojo, ning lek sentosa karo tangga teparo karo sedulur. Leres. Kuwi penting banget. Nggih, santosane karo tangga teparo ateges napa to paminta. Wong jenenge karo tangga ki kudu sing sayuk, kudu sing rukun, aja nganti ban sindhem ban siladan. Ayo kabeh dirangkul dadi siji, Betul. manunggal dadi siji kanggo majokke keluarga lan desane. Saling menjaga Lah, ketentreman lingkungan. Cocok. Mula sing paling utama jenenge bab keselamatan ing keluarga ki ora nganggo sing diarani pager sing ngerusa Nggih. ning nganggo pager utawa pager mangkok. Luwih becik pager mangkok tinimbang Timbangane pager pager tembok. tembok. Jenenge pager mangkok njang sinanjang karo tangga teparo nek gelem rukun karo tangga teparo lak mesti aman Ya. adoh saka durjana. Rasa mangan enak sithik tangga teparone Diparingi dirapani. mangan enak sithik tanggane diwenehi, panen rada akeh tanggane diwenehi. Niku termasuk saling tolong menolong, Betul. menjaga persatuan dan kesatuan. ning Pakis kono rejo kuwi. lah nggih Oh ngoten. iya, kaya ngono ki Mas. Iya. Dasare sing ngasta panjenengan kok wah mesti hebat. Kita Pak Ida. Heeh. Iki nyapa kok lunal-lunul. Niki rencana Arep aku dijak ngedum. omong pra. Arep ngendum kerdus apa piye? Bisa ngedum kerdus piye tok? Piye maksudmu ki? Aku mrono ki supaya Pak Minto men ketok. Dadi nek aku enek engko lali ra takoni. Lah pengen ngomong. Ya omong. Ayo ngomong kono le pengen ngomong. Ngomong to kowe kadung kok coba. omah nggawa cangkem lho. Kok omah nggawa cangkem to mau? Iki paketan kok. Walah. Pripun Pak Minto sehat nggih? Sehat. Ah mesti sehat. Lek ra sehat ora tekan kene. Lah nggih. Heeh. Dalu punika enten nganten, Pak. Ya. Namung saged derek donga mugi-mugi rukun selalu. Mantene Mbak Nunung. Nunung sapa kowe iki lho kok iso Mbak Nunung to Pak? ora nggih? pirsa. Mbak Nunung kok. Oh iya Mbak Nunung. Iki piye to? Aku tak lali ra tak waca. Mbak Nunung kali Mas Widodo. Lah, Widodo kuwi bapake Mas Edo. Sing juragan mbako kuwi lho, sing conto mbakune dienggo ngalor ngidul ning dhuwure lambe kuwi lho. Iki brengos kok. Ya kalih Mas Mas Edo, Edo. putrane Pak Widodo salimbet Ibu Sulami. Sulami. Kowe melu ndonga Mas Mumet. Nggih. Ndonga sing becik, ndonga sing apik kanggo warga Gempolan, apa meneh kowe kanggo suri toladan utawa contoh sing apik sebagai seorang seniman adoh-adoh saka Bojonegoro. Nek ndongakno piye? Lho ndonga. lan to. Lah, aku Undungake awake dhewe ra iso kok ya. Aku dhewe bendina geger karo bojo. Amin. Amin. Lho. Ora masalah. Lah kok iso ora masalah geger Alah, karo bojo. amine Pak Minto ra mandi. Lho kuwi aja nyepelekke lho. Pak Minto ki nek wis ngasta ngadep kelir sebagai kiai dalang. Ah kuwi dirungokke Dongane kuwi. mandi ki. Dongane mandi ning deloken sing nonton sakmene mbiyane. Nyapa? Pak Minto termasuk gak sopan. Kok ngelokke nek Pak Minto gak sopan, anggonan jangkep busana besus. Kok kowe ngelokke nek ra sopan ki lho? Lah besus yo nek kene iki ya sopan. Ya. Lah nek Pak Minto ditanggap madhepi rono lho. Dadi sing pengen ngerti kan ya sing ndi Pak Minto. Mas, Lah mbok madhep rono sekali-kali. Dadi tata cara Tulungagung karo Bojonegoro iku apa beda enek dalang ki madhepe ning penonton ngono? Enten miring, Miring. paling tidak miring. Miring ku ora patek penak. Wong ora tau miring kok bae dijajak. jarang Ora tahu. miring kok dienggo mlumah mlebune angel kok. Lho apa neh miring? Ya apa? Tembang iki lho, lagon-lagonan kuwi lho. Wong kok iso ndonga kanggo temanten paling tidak nuwun sewu, rumah tangga supaya sakinah mawaddah lan warahmah. Awake dhewe sadurunge kudu bisa paham, ngerti lan ngonceki apa to artine sakinah mawaddah lan warahmah. Ora paham kowe, mesti ora paham kowe. Allah sakinah to. Iya, Arab kuwi. lah iya. Apa sakinah? Yo saki
Nah, iki basa Arab, Mas. Artine Sakinah ki lho. Sampeyan ngerti? Lho, ya ngerti to, aku takon mesti aku ngerti. Nah, ibaratnya iso nggelar kudu iso Iso gulung. gulung, Nah. ada pertanyaan, ada jawaban, Mas. Lah ngerti kok takon aku. Wong karuan mesti aku ora ngerti lho. Lah ora ngerti kok mlilik kowe kuwi. Pancen ya ora ro. Sakinah ki nuwun sewu, wong supaya gampang memahami dan memaknai kata sakinah. Nggih. Wong akeh sing ngomong sakinah mawaddah warahmah, sakinah mawaddah warahmah, tapi tidak tahu apa artinya sakinah mawaddah warahmah, Mas. Ora ngerti karepe. Sakinah, Sakinah. kuwi manten sak kloron kuwi sae kudu genah. Sakinah, sae Sae kudu genah. maksude piye? Ateges wong lanang kudu duwe tanggung jawab golek rejeki nyukupi kanggo keluargane. Sak harus tetap terisi, sak harus tetap genah. Oh. Nggih to Pak Minta. Ya. Nek wong lanang kok ngantek gak duwe kaya, gak duwe penghasilan, ora kajen. Nggih napa nggih Pak Minta? Nah, kuwi dirungokke. Rungokno kupingmu. Dadi wong lanang sebagai saka guruning keluarga kuwi kudu bisa mencukupi lahir lan batin. Batin. Aja mung glontang-glantong dina-dina Nah. mancing ae. Sapa mancing? Kowe Pancen hobi. Kuwi lak sakinah, Sakinah sae kudu genah. sae kudu genah. Iya, sing nomor loro mawaddah. Wong omah-omah kuwi lambarana ngibadah. Rungokno kupingmu. Wong omah-omah ki landasane ngibadah. Lah nek kowe karo bojomu paitanmu dadi bojo ya apa mbiyen? Oke wis padha senenge ngono. Aduh nuwun sewu Pak. Kaya ora umum no. Wong nek gak paham ngono kuwi. Dadi wong omah-omah ki mung dilandasi cintamu mbok landasi seneng. Iya no. Bondo donya bakal lunga, derajat pangkat bakal minggat, rupa bagus bakal hangus, rupa ayu bakal mlayu, Mas. Tapi landasono dengan ibadah. Nek mbok landasi dengan ibadah, sak bendina, setiap detik kuwi kowe oleh pahala. Ora paham Pak Minto ternyata cetek ilmune. Tanggaku kae diniati ibadah ya wah akeh sing pegatan. Lho. Maksudnya nek dilandasi dengan ibadah, kuwi ning dinenti oleh pahala. Contone ngene lho. Contone Kowe dadi Mbak Nunung, aku Mbak Nunung. Ya, aku dadi Mas Edo. Waduh wedok iki. Ya wedok anu Mbak Nunung ae. Waduh meteng barang iki. Oh iya. Aku oleh meteng. Rencanane meteng barang. Ayo. Dadi wedok. Wedok. Blangkone dicopot dong dadi wedok kok iso. Yo. Wedok sing kemayu kaya Mbak Nunung. Alah. Mlakune, tangane piye tangane? Lambene. Nah, iki kudunge wong wedok kuwi. Nah, Iki nganggo kerudung. Iso Ah. perang gawe kerudung. Enggak. Ora. Goblok ora omong. Lah ya. Bongkok kok kancane. Ini lagi ngenekne kele wis ketok manis ki. Lambene. Ngono kuwi Yahmene diculke ning Bolo, wis payu iki. Alah jelas dipangan tukang becak. Aduh. Tangane Tangane ngene. Lambene. Sing isor lho cokoten. Kakean sithik ae. Lambemu ngisor cokoten sithik ae. Nah, ketok le manis ngono. Karo mripate rada sayu-sayu piye iki gari potong gundul ya, Pak. Nah, ya. Wong wedok kok potong gundul lho. Men kaya mondal. Ya gak potong ya, potong biasa ngene ae. Oh no. Mondol wis gak gundul lho saiki. Kene digawe kuncung saiki. Ngene sakmene. Lah mlaku. Nyapa? Deheme wong wedok kok ngono. Lah yo ki ngilangi Wong swara lama. wedok ki deheme. Samara. Iso. Deheme wong wedok ki nek ayu beda karo wong wedok sing gak ayu. Wong wedok ki nek sugih ayu. Nek sing elek. kurang mengalun. Sankas. Kakean. Sitok ae aja Kowe dadi Mbak Nunung, aku dadi Mas Edo. Kowe totokan budal ning pasar. Pamit karo aku, Mas Edo aku, karena kowe gagah, ganteng, gede dhuwur ngene kita. Assalamualaikum. Waalaikumsalam sayangku. Ake gede deh rasa tresnaku. Bojo ngene iki, Pak. Lah iya. Saking tresnane, saking sayange. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Waalaikumsalam. Kula badhe minggat. Kok iso minggat lho? Kula badhe tengpeken badhe blonjo. Ha ya kudune dicontoni. Lah iki lagi pamit wis remuk. Contonono lek digarap ngono ndak kersa iki contoni piye? Piye Nek tresno karo bojo. Ya salaman Oh sing halus. Kowe engko nek gelem salaman kok ngantek cium tanganku. Cium tangan. Iki padha karo ngambung hajar aswad. Lho kuwi lho, awakmu gelem ngambung tangane wong lanang padha karo ngambung ajar sahwat. Gak pengalaman. Pak Minto. Fajar kawat. Hajar aswad. Bisa ora? Hajar aswat. Hajar aswad. Ngono lho. Hajar aswat. Lah, kowe pamit arek ning pasar saliman karo aku. Mas Edo, Dik Nunung. kula badhe pamit teng peken nggih. Arep ning pasar arep blonjo to sliramu. Elah ayune. Seneng banget aku nek nyawang kowe dandan nganggo makromah abang kok ayune. Lah niki sing ngumbasne lak jenengan. Iya, mosok sing numbasne aku ayune. Mungkin njaluk ditembasne napa, Mas? Sing warna ijo sing kaya ibu-ibu Fatayan ayune. Ayune tenan. Niki sing kuning dereng. Sing kuning ben kaya ibu-ibu PKK. Iso Saking senenge kowe pamit karo aku ning pasar ya Dik sing ati-ati cium tangan ngambung hajar aswad. Aswad. Rungokno kupingmu. dadi ngekeki contoh para Ibu-ibu ki lho ben paham nek arep ning diae salaman karo bojone. Lah bojoku kek ya war-war metu blas ae. Ora Gak- tau salaman. Gak tau pamit. Urung tau ngambung hajar aswad berarti bojomu. Loh, aku ya mengandung hajar aswad to, Mas. Kok iso iki lho? Loh, aku ngandung ora? Ya Nek ora kira-kira bojoku ngene. nek gelem salaman, Eh. plek bojomu ngambung hajar aswad. Sik Mas. Nggih. Kok kowe mengandung ajar aswad iki dasare opo? Lah, jarene mau nek wong wedok pamitan gelem ngambung. Ora lho, apa wis ngerti jenenge ajar aswad iki kaya ngopo Paham bentuke? ora kowe hajar aswad ndi ngono ngerti ora to jane sing tak omong ki mudeng ora kowe hajar aswad. Ya ora. Lho, wong ora kok sombong. Hajar aswad ya. Hajar aswad ki watu sing nek kabah hajar kuwi watu, aswad kuwi ireng. Nek tanganmu kulite ireng ngene iki aswate akeh Mas. Nah, kuwi lho. Dadi ajar aswad ki ireng. Lah, Esuk bojoku lek pamit, nek nanti-nanti aku nyediani watu ireng gede. Lho ora sah. tanganmu iki lho, tanganmu iki gosoken karo areng. Dadi ben ketok ireng. Iki kita gak seneng aku. Kamu kulitnya ireng. Nyek. Lah sampean nek karo aku ya ganteng aku. Loh, kok kelincipen kowe? Lah. Masyarakat gempolan ki wis ngerti nek antarane Mas Yudo karo Mas Komet iki ganteng Pak Minto. Ora lho. Mas Yudo, Ganteng tapi sepuh sing kono. Siapa awake dhewe. kuwi meng nek mawadah. Hmm. Yang ketiga kowe paham? Warohmah. Warohmah. Kuwi tegese wong loro kudu gelem sak omah. Lek pisah-pisah, Oh, ora iso. Wong loro kudu gelem sak omah, aja nganti nunut nggone wong tuwa, aja nganti nunut nggone mara tuwa. Mara tuwa dinunuti sesasi kuat, 2 sasi kuat, 3 sasi kuat, tapi genep setahun mesti suarane mantuku matane picek nan. Nah. Mula jenenge wong omah mak nek diarani lelomban ana madyaning samudra. Samudra. Nah. Ombake gede, piye awake dhewe sebagai rumah tangga wong lanang karo wong wedok numpak baitaning rumah tangga, paham baita ora kowe? Walah baita ya. Apa baita apa? Ya tunggale bayi Aduh. Praune rumah tangga piye supaya keterak ombak ora golong komeng. Iya. Kowe kudu sing tetek tatak lan tangguh. sing diomongin jenengan kali Pak Minto niki terlalu susah dipahami. Lho, lah nek kowe duwe Lah, metode. Dadi wong arep omah-omah mas-mase mbak-mbak iki arep dadi nganten golek bojo nu bingung wedi. Lah, Wis sing gampang-gampang wae lah. Contoh umpama Ora kowe. usah bebrayan samudra ning Nah, samudra. saiki lek Wangen. golek gampang wong omah mah prinsip awake dhewe kudu beda. Napa? Golek pangan dhewe-dhewe wong omah-omah, Lah, ngono. wayah turu mlumpuk sing Nah. penak kuwi. Sing wedok TKI, sing lanang mergawe dhewe ning omah. Tukaran ya dinikmati itu proses. Wong omah-omah ora nek geger padu kuwi jenenge ora omah-omah. Nah, Wong mergo pancen kuwi beda bumbu. pikiran, beda ati ya panggah mesti geger, Mas.
Berarti ati loro sing didadekno siji. Ora iso. Ati loro kudu iso dhewe-dhewe. Lho ngono. Lho, didadekno siji dalam rumah tangga Mas Komet. Berarti dilem. Ati loro Aduh, maksudnya pikiranmu karo pikirane bojomu kuwi dadekno sitok. Benret. Diduduk. Dak. Utekmu ki lho campurne uteke bojomu. Oh iya lah kok utek tok. Wong kok ora paham karo sanepan. Lah nek umpamane wong rumah tangga kok nganti ogak sak omah. Umpamane kowe kok ning Indonesia. Ya. Bojomu kok ning luar negeri. Nah, iso kalau mangsane iso dadi gegeran lho. Nggih to. Perceraian terbanyak itu karena apa? Karena rumah tangga sing wedok lunga adoh. Sing ora dadi siji. Lah, yo urung karuan Pak, malah penak sing wedok umpamane lunga Ya. nang Malaysia. Lah terus Sing lanang memanajemen keuangan nang omah, terus tukokne elep, nggih cateran, tukokne odong-odong, nggih cateran anak-anak TK, studi tur, ya ta? Nek marai kowe iki urung paham. Kowe kan ora ngerti to lagune kan urung paham lagune to. Lagu apa to? Gara-gara bojo. Tuku. Cangkemmu meneng asik. Alah roh aku iki campur sari. Gara-gara meneng asik. Tak suweki raiku lho kok. Wis wae raiku. Gara-gara bojoku lunga. Ngo. Gara-gara bojoku lunga. gara-gara lah isa Bojoku lunga. ati iki tambah Bana longso turu ijen tanpa kanca. atiku keron Toronto alah. Bisa kowe. Yang figur lagu ae kok. bojoku lunga menyang Hongkong 3 tahun omahku gedhong. mobil mewah emas sak gentong Ladang sawah sak enggon-enggon. bisa ternyata Pak Minto ya Pak. Gathuk tenan. Bojoku lunga neng Malaysia Tuku tanah di mana-mana. hati ini semakin bahagia Beli mobil merek Innova. alah Pokoknya bisa. anyar. Bojoku lunga menyang Inggris 3 tahun mobilku beres. tak sawang bojoku manis Mobil anyar kinyis-kinyis. Yo is. mergo gara-gara bojone kerja neng luar Luar. bojoku lunga neng Singapura 3 tahun manukku nganggur. tak sawang Lunga emang. Ayo salahe kok manuk dinggurke Lah, wis, kurang kreatif. sing apik kanggo patuladan anak putu kanggo Lah wis tonton Hong manten. Kong, Malaysia, Malaysia, sik Inggris. nang Inggris. Lah kok ning Singapura ora mulai-mulai. Lho, pancen ya golek penghasilan duit gede, duit ombo kok gitu Pak Minto. Ya. Kok iso bojoku lunga neng Singapura 3 tahun manukku nganggur. turu ijen nang dhuwur kasur. Manuk jengengek keplekno lagur. Mesti aku saurunge lunga nang Singapura. Timbangane nembang Cengeng mung sana. padha lanange digandengke Mas. Lah niki lho, Pak. Sing Salah golekno sing wedok, satu. golekno sing wedok aja banci. Iki wedok iki. Heh? Wedok kabeh. Wedok ta? Mula aku rek dikabari Lis. wayangan karo Nah. Pak Minto ngono seneng. Gandengi kuwi Mas Yuda. Oke. Gandengi nembang sing apik coba. Ya coba. Kali sinten Pak? Niki tok. Lilis. Oh Lilis. Ah, Oke, karo oke, jenengan. oke. Kesinilah Mbak Lilisku sayang. Loh, pasangan ideal, pasangan Kowe yo golek serasi. gandengan apa piye? Golek gandengan. Nah, Yang niki kula nggih to, Pak. Aku kan karo Mbak Lilis. Ah. Kono lho kowe karo Bu Sulami, karo Bu Pit Sulami. ngadeg kok Pit. Berarti kaplok Pak Widodo. Bentit. Tak goleke gandengan ora kena protes iki. Niki daleme sing gadah damel sing pundi to? Kae lho daleme sing gadah damel iki lho. Ha. Walah. Ngriko. Wis entuk gandengan iki lho. Kalau sing anu ki lho, pucuk dhuwur enek irunge ki lho. Musola Mas kae Mas. Musola. Mau musola. Loh, lagi apa nyapa? Ayo gandengan karo kono. Aku kan karo Mbak Lilis. Kok aduh men to, Mas? Loh, kowe iki kok Nyapa iso to? penyawangmu ki lho, penyawangmu mbok netramu Sing ngomong mau sing penting pokok aja lanang sapa. Oh nggih nggih nggih. Aku wedok lho Mas. Lah, Karep kula niku nang omah ya ngene, mosok ning kene ya ngene. yo ora apa-apa to ya. Nang omah kok. Ya ndak apa-apa sing penting kan semok.
Tapi wong sing penting trima. Trima. Trimonen apa anane? Iya, Wis iya. to. Mati-mati. Sakmene gedene. Mas, Tapi, tidak apa-apa, Mas. The Sayangku, beat is cintaku, beautiful, my Mas. darling, my love. I iya. can stop loving you. Aku tidak akan pernah berhenti untuk mencintaimu. Inggris, Mas. Bahasa so Why do you love me? Oh. Mengapa engkau mencintaiku? Karena kamu ganteng, baik hati, Wow, dan pasangan juga serasi. bertanggung jawab, sayangku. Ibarat bintang film dunia, kamu bagian Juliet, aku seperti Romeo. Romeo dan Juliet. Juliet. Ini Juliet dan ini pencopet. Ya. Tapi story rene. Ayo coba Tapi kamu kan nek seperti iso apa? romantis kayak keluarga aku Ayo, lho, Mas. Aku Kayak kuwi lho, kayak bahasa Inggris ngono. alah, Kayak bahasa Inggris ki mang lho. you can me. Loh, apa bu you can me apa? You can me apa? Jika kamu akan mencintaiku bahasa Inggrisnya I apa? can stop loving you. Yes. Oh, yes, tak. You and me yes no, yes no. Yes. Sayang, Yes. begitu besar rasa cintaku kepadamu. Sama saya. Aku ingin mempersembahkan sesuatu kepadamu. Apa itu? Aku akan ajak untuk berrekreasi. Kita Kemana? akan ke pantai. Ke pantai, sayang. Oh, suka banget pakai Bagaimana? bikini yang seksi. Kamu berenang, aku mengejar di belakang. Iya. Kita sungguh-sungguh dunia milik kita berdua. Kita berenang ke Nyapa. pantai. Pantai, Mas. Iya iya. Aku jak ning pantai. Ojo niru nih. Tumbas no bikini kayak sing seksi ngono lho, Mas. Wong itu kok katok ngampret lho. Lah sampean tak tukokno bikinin terus nang pinggir pantai. Lah Lah nyapa? ngopo Lah, lah, lah. kok sampean guyu? Lah kok kaya kodok ditaleni. Lho karo bojo padha Ora ditarik. kena maido karo bojoku kudu dialem bono. Ngono lho lek karo bojo Ya, mesti nang pantai ngono yo kuwi. sayang yo nang pantai. Heeh. Heeh, nang pantai Nang karo pantai. nggawa teh botol. Awake Nyapa? dhewe, Nyapa nggo teh botol? dodol no. Rekreasi Kere Mas, apa? rekreasi, healing, kita healing. Healing. Jalan-jalan. Sayang, aku pengen makanan yang enak di pantai, Habis dari sayang. pantai kita nanti di restoran, makanan kesukaanmu apa? Spaghetti. Wow, aku sangat suka dengan makanan Cina. Aku paling suka yapye, karena yapye adalah kesukaanku. Yapye. Wong sugih nek ngarani yapye. Capcay. Capcay, Cangkeme wong sayang. melarat, cangkeme wong melarat. Kamu sudah aku masakkan sendiri, ndak usah beli. Oh, masa apa? Rica-rica nyambe, ya. Kamu kan paling suka itu, ya lah. Wah, aku kuwi lak cabulmu. Lah terus opo? Liyane. Liyane. Yo rica-rica Lah, kok kire sebat- apa-apa ngono pisan. Yo malah kiri. Timbang Maksud angel-angel kuwi wong bojomu ki lho rica-ricanen. Lah kok nak butuh piye? Habis kita makan kenyang, Ha-ha. kamu makan spaghetti, Iya. aku makan yapye, kita akhirnya haus. Haus Kita minumnya? minum yus. Bagaimana Jus. kalau kita minum Jus. yus? Yus. Itu lidahnya orang melarat, Oh. karo orang sugih Yus. Yus apa? Yus. Aku juga yus juga. Mas mie, Mas. Mie. Angko awake dhewe yo tumbas yus. Yus ki apa? Kowe wong melarat ora oleh muni yus, kowe jus kowe. Jus awake dhewe tuku jus debok ya. Jane oleh sepet oleh Gak tebak. apa-apa. Apik jus glugu. Ben nyogrok cangkemmu. Ora aku rumah tanggaku dhewe ya, Dik ya. Ma. Aku seneng sing Sing bojo apik lemu-lemu ngono, ngene iki. Mas. Enak Awet. sing enak sing langsing. Alah, tanggoku ndek bojo langsing mulih bar anu beceke gak nggo bojo. Lho, lah kok iso? Ha digontek sepeda motor melebat. Saking Ora kurune. mungkin tak taleni Lah. dengan karet. Kuwi bojo apa gabah? Sing Iki penting lho. kan gak ujul, sing penting kan gak ujul. Saking begitu rasa cintaku Nek bojo kepadamu. lemu kaya ngene iki. Eh. Awake dhewe dekat dengan sedekah. Kowe kok iso lho? Lho nek sepeda motoran mesti bocor, bangga bocor enak. Moga sakmene gedene. Dadi wong bagus. Sayang. Iya. Habis Makan di restoran, minum di restoran, kita ngantuk. Aku Ngantuk. ngantuk. Bagaimana kalau kita bubuk? Awin. Kita bubuk di hotel bintang 5 yang kasurnya empuk, AC-nya dingin, kita berpelukan. Lo udah berpeluk. Ah, bubuk, Mas. Aku nanti Bubuk ning ya hotel. bubuk nang hotel. Boleh? Meluk gapura boleh? Kok gapura toh?
Lah iya mung enek sampeyan gedene. Lho, Mas ngene Ora lho. bapak iki lho. Sampean ki hemat. Ngejak aku ki hemat. Hemat piye to? Sama jane kos-kosan sing ora nek kasure ki hemat. Pagah empuk ya. Pak Empuk. Rumah Kelanono bojomu wis setengah jam nek pengen sikilmu kram ngene terus engko. Ora kaya bojoku iso mangku aku ya, Mas. Iya, Oh, dipangku coba. sayang. Iya, Ora bakal cukup lautan mangsi. Lho, iki langsung dicanda. Ya. Nah, jadi bojo ki awake cilik gampang le ngangkat. Lah ya ta Ayo. bojoku Enak. mesra jale bojomu. Mesra. Ibarat Apa kita isara? itu sering nonton film-film drama Cina Nah. antara keluarga Santoso dan Rizky Pratama dan juga keluarga Wijaya itu menjadi satu. Pancene lagu film CEO yang mengamar kuwi. Ngamar. Jadi bojoku iki dari keluarga Santoso, aku ki Rizky Pratama. Oh. Ya. Ora. Ayo tunjukkan. Ayo, isa ora kaya aku. Ora mungkin. Sing apik. Lah nek kono nek pantese langsung digendong diangkat. Lah sakmene gedene to. Ora usah gendong mangku. Ya aku kudu diangkat. pengen. Ora iso. Aku ngangkat, kowe yo ngangkat. Dadi Oh. wong loro angkat-angkatan. Oke Mas, wong lanang kudu sembodo. Lanang. Ya. Sayang ese apa? Selawase mangkoe. Kowe kane apa? Kowe sing paling tak tresno. Tresno tene apa Dik? Tak cukup tekan Hatiku ya mati. Eme apa Dik? matamu. Mata- Becek. Matamu dhewe. Kok iso jujung ya ndang maknyem Tak ngono. langsung maknyang kaya aku. Lah iya, Mas. Contohnya Pit, contohnya nih junjung Pit. Karo pemanasan kok. Pemanasan apa wong ora kenceng. Sayang ese apa? Selawase mangkoe. Kowe kane apa? Kowe sing paling tak tresno. Pit, contohnya lek carane junjung ki piye diweni iso. Lah ngene lho. Ya Nah. cak lho. Wih ya dong. Lah. Ya pra. Ngono lho, contoh ngono iki. Langsung maknyeng ngono. Ngene jare kepala rumah tangga. Kepala rumah tangga Ya cak kok. iya ngono ki lho apa? Cak dibagi wong lanang. Ngono kuwi lho. Lanang rene ajine. Bojomu, Pak. Iya to Mas kok aku ditumbruk ki. Bojo karo mbok nodai. Lah iya, kok nek bojone tanggane dikabrok. Anu ndak, aku diginikan sayang. Aku Gini kebablasan. kan. Alah, alasan ngono kuwi wong lanang ki. Yo, sampean kok Nesu to. Iki nek nesu mangan ndas. Lho, bisane opo kok yo? Ndas cilik tapi. dirayu. Wong nesu. Sayang. Ndas cilik. Heeh. Ndas cilik, ndas pitik lho, Mas. Pitik cilik. Oh, Tapi- ndas pitik. Ndas Pit, cilik. Nggih, jebul setengahmu udah cilik. Piye to Pit? Piye to Pit? Ndas pitik lho, Mbak. Pancene- Cilik to. Ngapa ndas pitik kok rayu apa enek? Oh iya ndas pitik iya. Anak cilik yo, Mas. Katanya perang-perang dino kan aku nggawa ndas. Dia seneng. Nah, nembang Mas. Hati-hati Ah, nek deleh ana ndas. pundutan lali janjine. Ah. Oke. Ah, ditambahi Mbak Suliseva, karo Mbak Luki, karo Mbak Widya. Yo, kaya ngapa? Entek. Apaan? Blipir. Nah, coba. Ini ndak ilmik. Sisan cacah 5, Mbak Punjung, kaya ngapa? Yuk, lali janjine langsung dados. Ayo Mas. Ayo Mas. Ayo Mas. Hijau, hijau, hijau mania. Hijau, hijau, hijau mania. Gaspol dangan, di gaspol dangan-dangan. Manukku siap nembak, poinku raga oyang. Yo yo.
napa sumeh ingkang wonten napa tanggung gunung. Dadi dalem niki kula gadah usul. Heeh. Mungkin Sekar Gadung ini damel KSSG Karaoke Syariah Sekar Gadung. Nah, bukake nak pas Ramadan tok. Heeh. Dadi niki kenging dipakaryane nek pas Ramadan niku buka karaoke tapi karaoke syariah. Lagune nggih Karaoke syariah maksudnya lagune pepeling ngono nggih. Terus lagu hadroh-hadroh. Ngombene teh Solawatan. Nggih. Oh. Nah, masuk ora? Terus sing apa ki penyanyine anu nganggo jilbab. Jilbab sedaya niki tapi ninggal kono. Apane tinggal kono? Sing kono gak usah. Kan capek lho ya. Sing lho. Wah. Iya. Terus niki lho iya, Pak iya. Minto. Heeh. Terus dagelan kondang lah kok karo tas cilik-cilik takoki omahmu ndi Lek? Omahmu ndi Lek? Ya amoke bakul pentol lah. Model kaya karo kancane. Wis bolak-balik kan sak tos. Ya. Kantah terus. Iki ana pundutan tembang, Mas. Nggih, Ah, nggih, negara angin. Oh, segara angin. Negara angin. Negara angin. Sampeyan kan yang nyiptakno negara udan dadi udan angin Cuk. Kok malah gempa bumi. Negara angin. Mbak Mita karo Mbak Diah. Mbak Mita kali Mbak Diah. Ah. Oke. Mbak Diah ki lho. Mbak Mita ya lumayan. Disepoti Mas, iki Cepat, anak cepat. wedok Mita Hiro Mikano karo Diah Setya Tuhu. Asline jenenge lek Sulipah to jane. Sulipah. Sulipah. Terus jeneng KTP namung Selipah nggih. Heeh. Terus nama panggung diganti. Ganti. Oh iya. Alah kasep. Wis ngantuk iki. Ya. Selamat malam. Ditekoni coba ditakoni. Mbak. Sugeng dalu selamat malam Mas. Ngeten iki kan nggih padha imbange. Mbak piye maksudem? Maksudmu dene Maksudem piye lah? Dia Iya Mas. ini banyak yang tanya sekalian saya juga mau tanya. Kamu sudah punya pasangan belum? Urung jawab, ben dijawab sih. Sudah punya pasangan belum? Belum loh Mas, aku masih single. Kalau dunia ini adanya orang pria cuma Pak Yuda sama saya, pilih mana? Bunuh diri. Lek gak bunuh diri to, Mbak? Lah kok nganggur. Gak enak sing dipilih. Padha laene ya. Padha welek-elek. Kamu jangan gitu. Hai Mbak Iromi. Hai. Hei, Nah, asli saka Jepang iki. Oh, Hai iki masuk angin. Nek Jepang hai to. Iya. Aku wingi Jepang kok ikah ngono. Iki Jepang kuwi sing Jepang beda. Jepangmu sing mbok delok Menawa XXNX marai. aku lho. Nggone Mita ki sik rada enek sing ireng-ireng, nek nggonmu sing kok delok kuwi putih kabeh merusuh Mas. Apa Mbak sing ireng? Ah, badannya itu loh. Mbak Mita Hiromi. Full HD. Ini sekarang ini masih di bangku sekolah atau sudah lulus? Sekolah. Oh, masih sekolah ya? Iya. Apa betul masih sekolah? Paut. Oh. Samene Paut. Memang disenengi karo gurune rencana kan arep ditengi. Ngawur. Wong kok ini kalau boleh kita berkenalan, Mbak Mita, kamu punya uang 2.000 ya? Buat apa? Buat markir hatiku ke hatimu. Aja ngono. Aku ora betah. Ngono wae, Dek. Mas, aku gembel anak kayakku. Iya. Kamu punya uang 2,5 juta enggak? Gak duwe aku ra. Arep mbok apa lho? Wah, utang to, Mas. Arep mbok apa? Tak Akeh minggat. Tak kira belum bayar mekar. Hanya apa njaluk 2.000. Mbak Mita, Iya. kamu sudah punya rumah? Udah. Aku punya tangga. Bagaimana kalau kita berumah tangga? Oh, sesuk tak geraji garismu. Kancamu lho, Lek, kancamu. Aku iya, Lek. Sing hati-hati. Ya, Lek ya. Dia, Dalam Mas. kamu punya rumah? Punya lah, Mas. Tak dole. Anu to, dirayu. Kowe mau piye to, Mas? Aku nak ngerayu gak Aku iso. punya rumah, aku punya tangga. Terus? Bagaimana kalau kita berumah Rumah tangga? tangga. Rumah tangga omah-omah. Iya. Aku gak iso to, Mas. Nek langsung kowe des ngono ae.
Des piye maksud nek des sing piye? Lah aku kenal bojoku telung ulane bojoku meteng bapak tok dadi. Lah sing siji lho melu sapa? Lah kuwi urung petuk wis tak angen-angen. Wong kok iso Mas Komet. Nggih. Ini kita bisa melihat kalau seorang wanita dengan postur tinggi semampai seperti ini pasti dan sangat yakin, hakul yakin suaranya pasti enak. Ora mesti. Loh, boleh dicoba? Nah, dicoba. Boleh dicoba, nggak kalah dong sama milikmu karena ini adalah milik I. Oh iki ndelok ruang udarane mesti dhuwur suarane. Nggak Coba, bisa kayak dong. apa Mas Yuda? Coba dites. Negara angin. Negara angin. Sak pira Mas negarane? Ya seangin lah. Ya bolak-balik dijak. Bolak-balik. Dalang kondang Karanganyar Mas Laras Anggit Jokowi. Ah, iya. Jokowi teman. Prabowo ding Prabowo. Laras Laras Prabowo. Anggit Prabowo. Kapisapan wanako Iya, ayo. Sing kene. Gayuh tresna murasani wis ra mungkin wis pita semenjak jarak teko Standar. tiang sing biyen tak kenal dadi wong liya. Ternyata Dik, ternyata. Ayo ternyata Dik. Ayo Dik. Lah bojomu kok bojomu. Ate lah kok potensione pedot. Potensi. Lah enak. Benar. Oh nang ngene. Oh, no. Oh. Lah jauh dong Mas. dengan milik ai. Syukurane gorane gringgingen. Nah, diajari Mas Ayo Komet. sing enak. Ternyata kok nak dingin gak ngene Mas. Ini loh contoh, ayo sayang kasih kamu contoh sedikit saja biar mereka paham. Ternyata. Dengarkan dong telingamu. Dasar telinga amandel. Gulu dadane gulu. Ayo merembet nang Telinga kuping. kopok. Alah. Jaluk 2 liter. Apa ya? Gue jamu. Iya. Ya ora usah ogah-ogah njaluk 2 liter piye enak. Ternyata Ayo kamu dong kasih contoh. Ini tak kencengane baute. Ya. Ayo. Ternyata ayo deh. Ternyata LDR baik tenang. Nah, coba ganti kono. Yo. Ngaprunten bro. Nggih, enterne nggih nganterin Rikri. Suara rer marer kaya ngundur mer. Kok malah Iki kita marer sampe suara rer Nah, barang. sing diwatiri iki lek diarani sone sing ndak apik. Iki surer-surer tak kepro. Nah awake dhewe gak apa-apa lah ngene pas Pak Minto kok sururur dor pitonor ngono. Malah Ora. sururur dor pitonor. Iki sone penak-penak ayo tak tarik napas. Alah wong loro mengi kok ya mbok. Tarik napas. Tarik lagi. Oh ya ampun tarik. Aduh wis. Iso apa ora terjane kowe iki lho. Ayo iki terae sabun. Lah ngono mau mbok pamerne jare inilah istriku. Dengi penak Mas. Nduk iki penak. Ternyata LDR pahit tenan. Paling mergo gak enek musike lho, Mas. Oh ngono. Nek langsung musik. Paling iso. Oh, Oh, Jajal, berarti diminta jajal. dengan musik, Ya, dengan ya, musik. wonten permintaan negara. Angin. MC Nono Mas sing apik Mas. Kayak MC dangdut. Mari kita sambit. Mari kita sambut. Ngono kuwi Mas. Oke, salam rindu tak akan layu, salam sayang tak akan hilang. Spesial untuk Gempolan tentunya. Hadir untuk Anda semuanya negara angin cow. Ada dia I love you. Dan juga Gak mungkin. Iki lho. Ada Ozaru Osaka. Apa? Mita Urkano. Minta. Siapa itu? Angel jenenge. Dengan lagunya. Dengan lagunya Negara Angin bersama Sekar Gandung. Yuk. Isek kembali, isek
Segara angin sampun katur. Siap. Gandeng kabeh mau ki nuting jaman kelakone Mas Yuda, Mas Komet. Nggih. Awake dhewe kudu nuruti apa sing dadi panyuwun gending. Nggih, ibarate bakul kedah saged menapa menika permintaan sing para sing mundhut kudu dilayani, kudu diladeni. Ha nggih. Nggih, nut jaman kelakone kok Mas. Ngerti apa ora kuwi nut jaman kelakone iki Komet ki? Mboten. Hah? Ya menyesuaikan zamane ngono kan. Lah, ya menyesuaikan Ah. dengan eranya, Nah. menyesuaikan dengan zamannya. Mungkin no. Ah. Nek mbiyen ki sinden wong siji ning ngarepe tukang gender, saiki sinden ya lho. Ah, iki semene cantik-cantik. kae. Nggih. Iki garapan Sekar Gadung diaturke Mas Siap, Yuda. siap, nggih, nggih. Saya tresna jangkep sak bawane. saya Nyuwun tresna. saka panjenengane sinden papat wit saka Mbak Sulis, nganti tekan Ekawati. Mbak Unjuk Mbak Diah. Iya, Mbak Diah. Mbak Mengko Mbak Lilis ada tembang tersendiri. tersendiri Pak Ah, Lilis iya. sampean kok rahasia. Anu, koleksi. Menika kula aturaken dhateng para sepuh ingkang keparenggah nderek wungon wonten dalempun Bapak Widodo Ibu Sulami. Tembangipun Saya Tresna dengan harapan Oke. temanten sakloron mboten semakin renggang ning Saya Tresna sak Tambah lawase. cintane. Ya, betul, Siap. heeh. Ya, kaya ngapa? Nganggo bawa asmarandana. Yuk. Nyuwun ting-ting-tinge Mas. Keperanan sa jroning ati. Terjemahke Mas Yuda, kepranan sakjroning ati. Jatuh cinta di dalam hati. Lalu selanjutnya Ya, silakan. rindu wengi tansah godha. Siang malam hanya menggoda Menggoda siapa? dirimu. Aduh, aduh, aduh. Masa iya nek ngono nih. Pancen nekat beda yane. Ayo Met, artikan. Pancen gedhi usahane. Suwe sayang gadah nganti tembus jroning dada. Saben bengi ora turu. Iya mergo ora ngantuk kok. Kelingan mani Bagus. Nah, menika kok tembange Saya Tresna. cengkoke kok apik tenan Mbak Lis. Cengkoke Mas Anggit iki. Nah, Deloken kon Mas nyoba Anggit lek iki saya lagi. apik dek. Mas Jajal, sampean gawe sing ngono Winter Mas Anggit ini gawe cengkok. Mas Anggit laras Jokowi. ayo diangkat.
kaya wong kang nandang wuyung. Yuk, kaya ngapa? Dados ya. Kaya wong kang nandang wuyung saben bengi among gayung merana mrene tansah bingung nganti kaya wong kang nyata pancen wis kebranan langsung dingdang deke Jepongan.
Iki Mas Komet aja nganti kali kalah karo Pesinden Sekar Gadung. Ayo. Kok kowe aja nganti kali kalah karo Pesinden Sekar Gadung. Nah coba diketokke powere duet karo Mbak Lilis Karnali. Ayo. Tang. Apa kowe arep nyanyi apa? Loh, dangdut napa campur sari? Dangdut no. Oh, dangdut. Oke. Ya. Nganti elek tanono Ateni. Suaramu lho digawe kaya suara Roma. Wis, Roma kelapa. biskuit. Tur ya sing mesra. Goleke gawean nyenengke kok ya. Kok pengen. Ora, aku nang omah duwe papat kok. Weh. Apa Mas Papat? Aku, yang kayak aku. Iki lho di papat dari ngomong. Yuk bersama Mas Ayo Mas Komet. niki kula mudhun ganti anak lanang satu tembang nandur ngunduh. Yuk Oke, kaya ngapa? oke. Langsung dados yuk.